Kok suwe Ram mlebu-mlebu, mosok rapet maneh mergo sewulan ragi gawe. Kowe iki kena apa to, Nduk? Ket ndek iki kok kukur-kukur menukmu wae to, Nduk. Apa to, Bude? Iki lho wis 3 wulan gak dicukur, makane gatel. Oh, sedeng. Kok suwe Ram mlebu-mlebu, mosok rapet maneh mergo sewulan ragi gawe. Pade, kene. Ngopo? Matamu celandaan wae, mbok kira kene lagi muda piye? Terus awakmu nginceng aku. Awakmu seneng nonton bodiku sing gemoy iki ta? Oh. Apa-apaan kowe iki? Kowe iri ya karo bodiku iki ya? Be, body kaya ngene diireni. Hah? Oh, Nyapa kowe, Ndon? Cerewet awakmu, War. Aku rene iki pengen golek panganan to, War. Lah aku krungu suaramu ki yo mlebu-mlebu ngono. Lah ya aku penasaran to. Alah, Pak Dem, mripatmu ae gak iso diatur. Hah, piye to iki kok malah aku sing disalahne. Wong badhok kari badhok kae matamu jlilitan ngindiki wong. Walah, War. Awakmu lho ket biyen kok curigaan ae. Ah ngene-ngene iki lho, War. Awakmu ki nek ana apa-apa iki sing bantu ya mung aku. Awalesanmu ki lho ora penak terus. Emosi wae, Ndon. Mulai desa bukane seneng malah sumpek. Apa maneh kumpule karo dulur sing sugih-sugih ya, Bude? Halah, lungguhku ning pojokan kaya ora dianggep. Terus maneh ya, Nduk, aku pegel sebel karo iparanku. Pamer gelang ki semene karo kulit tas kulit sing asli kae lho. Mbok kulit boyo, mbok kulit macan aku ora ngerti. Gak sisan kulit landak, Bude, digawe. Sebel aku. Lah kok sebele ning aku to, War? Lah awakmu nyebeli kok. Aku lho, War, alasanku ora pengen mudik. Lebaran saiki mung dadi ajang pamer. Ajang silaturahmine kan wis ilang. Kowe iki kena apa to, Nduk? Ket ndek iki kok kukur-kukur menukmu wae to, Nduk. Apa to, Bude? Iki lho wis 3 wulan gak dicukur, makane gatel. Oh, sedeng. Ah nang omah kan ya ono graji to, Nduk. Kowe iku ya mumet ya, Ndon. Wong menuk kok gigraji. Apa maneh saiki, Ndon? Lek wis uripe penak, butuh pengakuan lek ning perantauan iku uripe wis sukses. Apa-apa ae diketokno nganti cawet ae lho dipamerno. Aku sok lek wis sugih, Ndon, nggawe gelang karet, nggawe daster wae, biasa wae. Ah kuwi awakmu urung sugih to, War. Lah nek wis sugih ya panggah beda, War. Gak yakin aku. Enggak lah, aku ya aku. Hah, kowe iku kok jember-jember iku to, Nduk? Ket mau kok kukur-kukur wae. Wis gene to, War, wong gatel kok ora oleh dikukur to ya. Lah ngene lho, War, awakmu tak kandhani. Wong ki nek wis sugih, sifat asline iki ketok. Lah sifat sombonge iki menggebu-gebu, ora sadar. Ya ora lah, aku yakin ning awakku dhewe, Ndon. Aku janji lek aku sugih biasa wae. Paling beda lho ya saithik, Ndon. Alah gombal. Pret, aku krungu ngono iki ora pisan pindho, War. Aku ora percaya. Ndon, sebel maneh ambek tanggaku, Ndon. Jare aku cepet-cepet balik ku sakuku wis entek ya. Aku gregeten kudu tak kruwes lambene. Lah iku kok koyo tanggaku, Bude. Iso mudik tapi ndak iso balik. Kapok. Padahal Bude, akeh cara urip seneng. Apa kuwi? Salah sijine ngeculke wong sing nyiak-nyiake kowe. Wong badhok kari badhok kaya awakmu leren ngindiki wong piye mang aku lali. Ah lali.